sawenjing unggihan kang tinuju ingkang kepareng badhe pinarak lenggah wonten ing kursi gading pawukir. Jinangkah samparanira penganten putri Genduk Ayu Ermi Cahaya. Ginarubyuk panjenipun para putra putrining Dumas ingkang samiya andherekaken jurung pangestu penganten putri badhe pinarak minggah wonten ing kursi gading pawukir. Tindaknya penganten putri anggadhahi raos pangati-ati lumaksana lengkeh kadya pindho Singalupa. Lamun tumuju wonten ing sasana panti pawiwahan Pandhapi Agung, wis katingal pinarak minggah wonten unggahan kang tinuju sinten to ingkang kepareng angrumini lampah tindakira Sri Pengantian Putri. Onten Kenya Ayu ingkang dereng yuswa ingkang saged den wastani patah sakembaran. Putrining Dumas samiya jumeneng wonten ing kori-korining wangunan. Dasar yen Cinandra Sratmaja sang penganten putri Kacandra Bebasanta Cinandra kurang candra. Lamun to pinarak lenggah anggana raras jinajaran akekanten Astarama Ibu. Sarwi renang kenyang agem busana busananipun penganten putri satataning putrining kraton. Usta katingal abyor mompyor pating galebyar pating calorot pating pancurat pindho Kartika gumingsir papat. Elok busananira penganten putri ngagem cunduk mentul pinasang tata pinatut. Ugi katingal rikma ingkang hanjanges alis nanggal sepisan Bebasanta meripat kocak ambelalak sebungkul bawang. Irung bangir semu sepet madu rintik miji timun. Lambe sini gar jambe pipinya duren sak cuwe. Rinunce kawujudan sekar melati sak kepel gedene ingkang katingal anggondo arum us kadya aruming swasana. Sawetawis dangu anggenipun penganten putri lenggah jinajaran kekanten asta Rama Ibu jroning kalih hangantu-antu rawuhipun ingkang raka garwa ingkang kaparingan wasiat asmapun Bagus Nanang Erianto saha kasuwun keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Suparman Sarimbit Ibu sageta enggal-enggal samekta ing gati sawe going diri kepareng hanglarapaken putra penganten kakung lumantar ungling gending kebugiro Pandawaning Nun kawula sumanggaaken bibi. Kagem Pak PJ Sumbersari, Pak Sutikno Sugeng Rawuh dalah perangkatipun Pak Wahid Sugeng Rawuh kepareng hangdapi pasugatan. Sampun katingal jengkaripun penganten kakung pun Bagus Nanang Erianto
ingkang kadherekaken para pangemban-pangembating praja para satriya-satriyaning nagari. Ginarubyuk para remaja putra, remaja putri ingkang sami ndherekaken tindakipun penganten tumuju saha mlebet wonten ing korining wewangunan. Samya kandhek lumaksana para pangbating praja ingkang handherekaken tindakipun penganten kakung saha kalarapaken penganten putri kenya ayu Ermi Cahaya senopati sakembaran ingkang hangasta kawujudan kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru sekar mayang kawujudan kembar mayang cengkir gading wis katingal bilih penganten putri mandhap saking kursi gading dampar pinasri kadherekaken panjenenganipun Rama Ibu ingkang kepareng hamapak rawuhipun ingkang Raka garwa pun Bagus Nanang Erianto. Kepareng kandhek tindakira penganten kakung jurung pangestu panjenenganipun para punden para rawuh kenya ayu Ermi Cahaya wis kepareng hamapak rawuhipun ingkang Raka garwa dumugi unggihan kang tinuju ingkang katingal penganten kakung Mbah Putri ingkang hangasta kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawe penganten kakung hangasta gondang tutur penganten putri hangasta gondang kasih lamun tot caket anggenira lumaksana kanthi netra hambelalak sebungkul bawang kumlawe astanipun abebalangan gantal suruh ingkang tinemurosipun kawujudan suruh ingkang tinangsulan benang lawe lamun to beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane purnanira anggenya abebalangan gantal suruh tinumurosipun ing ancik adicara siram jamas minangka setunggalipun sarana anggenipun penganten kakung Mbah Putri ambika marga agung marga ingkang tinuju lumban wonten ing madyaning bebrayan agesang tangkeping asta panjenenganipun Ibu Pangadibusana angrapal japa mantra purnanira den wiji toya suci ya kawujudan toya wening ingkang kapendhet saking Kendhi Pratana wis sambasuh samparan saha miji astanipun penganten kekalih saha ninukar kawujudan Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru kawujudan cengkir gading dodok sesebokan saha tangkeping asta penganten putri sumembah wonten ngarsanipun ingkang Raka garwa pun Bagus Nanang Erianto ing pangajab nyuwun tambah berkahing pangestu ingkang pareng badhe handherek swita mugi penganten kakung Mbah Putri dados keluarga ingkang sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking gura godha lan rencana
penganten kakung pun bagus Nanang Arianto hamer peki datan Anggedruk Bantala Amida Antigo podo pecah sak nalika wis manjing jroning sasana payiwahan pecahing Antiga wis kaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun pandhapi agung ingkang amengku gati Purnanira Denwiji Tirta Perwitasari toya suci saking kadang pranata pita swara gibi kalajengaken pamboyongipun penganten lumantar pungeling gending padha orek panjenenganipun Bapa Muhdawal Sarimbit Ibu kepareng Hanampi Dodot Sidomukti kapondhong Sirat Maja risang penganten kekalih jurung pangestu panjenenganipun Bapa Besan sak kulawangsa lamun ta jinangkah samparanira penganten kakung putri ingkang kepareng badhe kalenggahaken minggah wonten Stinggil Binaturata saha pinayungan songsong agung mugiya boten pinanggih bayaning marga dumugi umbyan kang tinuju pikantuk syafaatipun saha ridhanipun Gusti ingkang hakarya luka naninjik panjenenganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala Dwi alit ingkang dereng yuswa ingkang kaparingan wasiat asma patah sakembaran ya kembar busana ya kembar pasuryan lamun ta sang nglenggahi kursi gading pawukir panjenenganipun Bapa Muhdawal Sarimbit Ibu jinajaran ingkang putra penganten kekalih adhisara bapa timbang bilih ingkang putra kakung penganten bilih ingkang putri penganten kasembur japa mantra lenggah anglenggahi kursi gading pawukir sakwetawis pinarak lenggah anggana raras dasarian Cinandra Sirat Maja sang penganten kakung bagus pasuryanipun mikule dedeg piadhekipun kadya tamtama tatak tangguh jawab prapte ngendhon ingkang perang anggadhahi semboyan angayemi hanentremi ingkang raka garwa Jumalunggung ling gongso ketawang Sri Narendra titah jalma manungsa mangejawantah pun bagus penganten kakung putri mandhap saking kursi rinengga kanthi laku dodok marak sowan wonten ngarsanipun Bapa Ibu dumugi
unggian kang tinuju kanthi tangkeping asta putra putri penganten sumembah kaping 3 nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng panjenipun bapa ibu saha kepareng matur wonten ngarsanipun Rama Ibu kanthi manising lati panjenipun sesembahan kula Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan kawula kedah nilaraken Rama Ibu hanetepi darmaning wajib kepareng derek suwita dumateng ingkang raka garwa kawula Kang Mas Nanang Erianto kula ngaturaken bekti sembah kunjuk wonten ngarsanipun Rama Ibu kula tansah ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa pami rikala semanten kula garwa kakula tapa brata wonten garbanipun Kanjeng Ibu slaminipun 9 wulan sedasa dinten kula dereng saged piwales hanamung sembah sujud kula kunjuk wonten ngarsanipun Rama Ibu kasuwun barokahing idi pangestu wis kaya kadhodhok penggalihipun Rama Ibu hanampi sungkemanipun ingkang putra kekalih merbes mili tumetesing luh Yonggir putraku sak kaloro apa sing mbok sejo suwun mugi Gusti ngijabahi apa kang dadi penjalukmu ora mung puji astuti Rama Ibu tampanana tinampi ingkang putra kekalih Japa mantra barokahing senjata pamungkas Rama Ibu kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan keparenging ansih adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya ingkang isinipun arta receh wos kuning dalah sak pinunggalanipun wonten kacang kawak dele kawak minangka setunggalipun sarana upacara adat widana Surakarta Hadiningrat wus purna datan karaya-raya panjenenganipun Ibu Pangadi Busana lumantar panjenenganipun Kadang Putri Domas angaturaken sesaji kawujudan dhahar kalimah Gembul Bucana Andrawina bombong mongkok penggalihipun penganten Kakung Mia Putri sak sampunipun kawinusudha saha kepareng hangedhapi pasugatan dulang dinulang putra penganten putri andedulang kangmasipun gilir gumanti pun bagus Nanang Erianto handedulang garwanipun kanthi ros mungkok bombong penggalih
anggenipun ingkang putra putri penganten wus kawin suda anglajengaken menggaing adicara unjuk tirta suci tirta prawita sari kawujudan toya wening ingkang kapendhet saking Kendhi Pratana boten namung setetes toya suci dadosaken raos ingkang sekeca anggenipun ingkang putra penganten kekalih wus kawin suda so menggaing adicara bedah sempaling ingkung ingkang rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadibusana ingkung kapunggel dados kalih saha Den Rahabe ingkang putra penganten ing pangajat sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking Gura Gudha lan Rencana mugia penganten kagung Muyah Putri enggal-enggal pikantuk boneka kawujudan golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kagung Muyah Putri ing mangih dados putra putri ingkang saleh-salehah sagung para lenggah mekaten menggaing adicara panggih wus paripurna ing pareng kawula nampi atur saking panjenenganipun Ibu Pangadibusana lumantar panjenenganipun ingkang hamenggo gati Bapa Muhdawal saribit Ibu sak kula wangsa bilih atur kawula kirang hanuju prana andhap asoring manah nyuwun pangapunten kathah kekirangan saha kalepatan kawula wonten ngarsanipun para rawuh sageta paring pangapunten saha kawula lengser kanthi sesanti jaya awijaya wijayanti rahayu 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 ingkang samya pinanggih Suradira Jaya ningat lebur dening pangastuti akhirul kalam wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawula kunduraken dumateng Gita Bayu minangka setunggalipun sarana hiburan. Oke hadirin segenap relasi tamu undangan yang berbahagia semuanya hadir dari berbagai desa bahkan dari desa sendiri saya ucapkan selamat sore selamat menikmati hidangan yang sudah tersedia juga nampak dari keluarga besar staf desa Wanarja yang sudah menduduki singgasana tuan rumah untuk kembali menikmati hidangan yang sudah tersedia Pak Sekdes, Pak Kadus dan Pak Kadus yang hari ini alhamdulillah bisa hadir. Namun mau menindah sedikit saya menyampaikan suatu amanah ataupun pesan dari Big Boss Hesti Sarwono salah satu owner yang hari ini hadir. Monggo yang mau booking untuk resepsi pernikahan silakan ada tenda kita Mbak Hesti Sarwono punya melibatkan dan beliau merangkul dari satu wadah pelengkap pesta dari tenda kehormatan dari pelaminan ada make up mempelai ada foto komu, ada DVS, ada kipas embun. Sebagai momen indah tetap saya hadirkan yang kita nantikan dari pasukan ibu-ibu dapur. Melalui gebrak nuansa panggung Gita Bayu, terimalah salam persembahan melalui satu nomor tembang di belakang saya. Ada Irma D, MD untuk panjenengan semua.